Aduh, ora. Ups. Huh? Alex, kita kudu njupuk bal kita bali. Oke, ayo mangkat. Deloken ing kono. Kita kudu ndelik. Huh? Wah, ora. Lawange dikunci, kita butuh kunci. Ora bisa. Lan dheweke njupuk bal kita. Ayo mangkat. Koyone dheweke ana ing kono. Kamar iki medeni banget, nanging bal kita ana ing kono. Wah, ora. Sing endi? Koyone iku sing kuwi. Sehe, aku bakal njupuk kunci lan kowe njupuk bal, oke? Oke. Alex, mlayu. Muga-muga bisa. Kasil. Aku nyuwun ngapura, Steffi. Ojo kuatir, Alex. Aku duwe rencana bu. Kita kudu ganggu maneh, lan aku bakal meriksa lawang garasi. Ngekirisi tenan. Ah, tikus. Aku kudu ndelik. Wah, ana topeng. Huh? Pas banget. Halo,
Paket pengiriman. Nyuwun ngapunten, Alex, nanging bal kita ilang maneh. Mbok menawa kita bisa dadi kanca karo dheweke. Gagasan apik. Ayo lunga. Ayo dadi kanca. Matur nuwun. Sampeyan bisa njupuk balmu bali. Alex, Hvar Alex? Kannski hann hér? Það ekkert hér. Alex gæti verið hér. No. Alex ekki hér. hello. Það í lagi að vera hræddur, Alex. Förum að leika saman og ég mun hressa þig við. Hey, Alex, förum í bíltúr. Nei, ég hræddur að detta. Komdu, Alex, þetta verður gaman. Ekki vera hræddur, þetta verður gaman. Ég veit ekki. Alex, ég verð með þér, komdu. Okay. Komdu, Alex. Þetta var gaman. Alex, þú þarft klárlega að fara í klippingu. Klipping? Nei. Komdu, Alex. Ekki vera hræddur við klippingar. Nei, engar klippingar. Ekki hafa áhyggjur. Alex, ég kem með þér líka. Nei. Mér líkar það. Takk, bye. Verðið þér að góðu. Hver næstur? Alex, nú ert þú næstur. Settu þig, Alex, ha. Aja. Alex, bíddu. Hver næstur? Ég þarf bara að snirta endana. Þetta svo afslappandi. Það ekki svo vont. Allt búið. Takk, Alex, þinn tími, komdu. Allt verður í lagi. Jæja, mér finnst þetta afslappandi. Vel gert, Alex. Excellent. Allt búið. Mér líkar það. Takk. Vel gert, Alex, fyrir að sigra óttan þinn. Ég á gjöf handa þér. Takk, bye. Verðið þér að góðu. Bye. Sjáumst. Tönnin mín. Tennurnar mínar. Mér líkar ekki við þennan stað. Ég líka. Takk, tannlæknir. Verði þér að góðu, bye! Næsti! Hver fer fyrst? Þú ferð fyrst. Hver vill fara fyrst? Hann.
Allt í lagi, ég fer fyrst. Alex, settu þig niður vinsamlegast. Opnaðu munnin vinsamlegast. Vertu hugrakkur, þú getur þetta. Vel gert, hvernig líður þér, Alex? Það er allt í lagi. Takk. Verði þér að góðu. Frábært. Mér líður miklu betur. Alex, þú ert svo hugrakkur. Ég veit, nú þarf þú að fara. Næsti. Gott starf, María. Mundu, burstaðu alltaf tennunar fyrir svefn og á morgnana. Allt í lagi, takk, tannlæknir. Allt hreint. Tími til að fara í rúmið. Förum. Góða nótt, krakkar. Góða nótt, amma, góða nótt, Alex. Góða nótt, amma, góða nótt. Amma, ég er hræddur við myrkrið. Ég er virkilega hræddur. Það er í lagi að vera hræddur. Það tekur tíma að komast yfir ótta þinn. Hai, kita saka saluran Vania Mania Kids. Opo, kowe siap? Ya. 3, 2, 1, melompat. Kanca-kanca, kita ana ing Atlantis, omah panggonan dolan paling apik ing donya. Dino iki sak dino kap, mung buka kanggo kita. Kita bisa numpak sak karepmu, apa wae sing kowe pengin. Amarga kita dipareng. Ana luwih saka 100 panggonan dolan kap. Dadi, aku ndu tantangan kanggo kowe. Sopo sing bakal numpak paling panggonan dolan? Aku. Aku mesti. Kowe ora perlu mlu. Amarga aku bakal numpak 100 slidik. Tutu, aku. Kap. 100 total. Ya, Wow, kowe gendeng tenan. Ayo budal. ayo budal. Sopo sing paling apik? Taman banyu iki ternyata luwih gedhe saka sing tak kira. Aku kudu mlayu akeh kanggo ndu wektu ngunjungi luwih akeh slide. Aku wedi banget saka wiwitan. Wah, aku ndu poin luwih. Haha. Oh, ayo budal. Aku wedi ana sing nulungi aku. Iki dino paling apik ing uripku. Sopo sing mikir tantangan iki? Aku luwih milih ngadegen. Aku kira numpak iki ora medeni. Ayo diperiksa. Kita bakal numpak sing endi? Kita arep menyang Hydra. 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 Yo, ayo budal. Para subscriber, kowe paling kuatir karo sapa? Ivan, Maria, aku utawa ibu? Tulis pilihanmu ing kolom komentar. Aku ono en. Oke, kowe siap? Ya, Sopo sing bakal disik? Aku. Kita ngenteni lampu ijo. Ayo budal. Wis rampung. Ayo lanjut slide liyane. Kita geng kanggo ndelok dhisik. Taman banyu iku pancen kosong. Lan mung buka kanggo kita sak 24 jam. Oh, ora. Aku ora arep ing kono. Ora. Iki sing paling medeni. Oh, aku wedi banget. Oh, ora. Dadah, Pak Bapak. Aku wedi banget. Nopo aku kudu ngliwati slide sing paling medeni iki? Oh, Gusti, nopo? Saiki, sing sabanjure. ora, ojo. Ya. Iku medeni banget. Kita arep menyang ngendi sabanjur? Selancar. Selancar sing endi? Koyo iki. Ayo budal. Ayo budal. Aku nindak iki pisanan.
Selancar iku numpak ombak ing papan sing amba khusus. Kowe kudu njupuk ombak, aku numpak papan pisanan. Lan aku kira aku ora Allah. Apa kowe ngerti yen rekor resmi ing selancar yaiku 3 jam 55 menit ing ombak. Lan ombak paling gede direkam ing Alaska. Dhuwur 524 meter. Aku siap. Ayo budal. Dening dalan, siji fakta menarik saka aku. Ing Universitas Plymouth ing Inggris, kowe bisa entuk gelar sarjana ing selancar. Iki mung bisa ing 3 universitas liyan ing donya. Aku kira sawise dina iki, aku bisa kanthi gampang nampa gelar iki. You win! Aku sawijining peselancar sing apik saka California. Fantastic. Saiki giliran aku. Aku ora seneng. Papan iku terus melipir. Kowe ora bisa ndelok apa-apa amarga banyu mbludak. Ora, selancar pas ora kanggo aku, bocah-bocah, numpak tanpa aku. Lan sapisan, ombak malahan gowo aku metu saka slide. Aku mung tahan kurang saka 1 menit. Koyone Ivan sing paling apik, dadi do entuk poin paling akeh. Para subscriber, piye pendapatmu? Sopo sing paling jago selancar antarane kita? Ivan, Maria, Bapak, utawa aku sing entuk suara luwih bakal entuk poin tambahan. Apik tenan. Saiki aku pengen melompat saka panggung. Aku uga. Ayo lunga. Kowe wedi ora? Ora oleh. Ya wis. Ayo mangkat. Bocah wedok ing kiwa, bocah lanang ing tengen. Ya, 3, 2, 1, ayo. Melompat iki bakal gawe aku entuk 10 poin. 3, 2, 1. Ing wilayah Taman Banyu, ing Lagun Abbasabat, ana luwih saka 65,000 penghun laut. Iki pancen apik tenan, cedhak banget. Ekor dawa banget. Dheweke mesem, deloken, dheweke mesem. Lan perjalanan kita terus, lan langkah sabanjur yaiku nunggang nganggo hiu. Wedi, oh ya, aku uga. Aku wis tuwa kanggo kaya ngene iki. Aku kesel. Nanging iki aman banget, kabeh bakal ana ing mburi kaca, nanging cedhak banget. Ing wayahe kaya ngene, rasane aku ana ing dongeng sejati hiu, pari, iwak warna-warni, kabeh ing jangkah tangan aku durung tau ndeleng iki sadurunge. Iki keren. Akeh hiu ing kono. Nang endi Bapak? Aku ana kene. Ayo. Ayo. Kali iki Maria mutusake lunga karo kita. Lan iku tegese kita kabeh entuk poin. Ora enteni, aku pengen menang. Wenehana aku poin luwih akeh. Wow! Cah-cah, iki minangka luncuran paling dhuwur ing Timur Tengah. Meh 40 meter dawane. Sopo sing arep? Kowe. Aku, mung aku. Iya. Kowe piye? Ayo, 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 ayo. Hati-hati, hati-hati. Ayo, Ibu. Ketemu ing kono. Ya, mesti. Sapa maneh sing bisa ngrasakake luncuran paling medeni? Mesti Bapak. Bapak ono kene. Ya, ayo lunga. Periksa bobot. Lampu ijo, kita lewat. Ayo. ora, enteni, aku mikir aku owah pikiran mungkasi.
Kuwi uga diitung. Ya, Ayo. Tambah 1. Ivan, iki dudu luncuran. Nanging iki dolanan. Yai, ayo munggah. tambah 1. Iki ember banyu. Nanging kapan? Tambah 1. Tambah 1. Ayo nyoba luncuran iki. Aku ora lunga. Iki mung kanggo bocah-bocah. Yo, kanggo aku tambah 1. Tambah 1. Tambah 1. Opo kowe arep menyang luncuran iki? Ya, Iki diitung. ya. Yo, ayo lunga. Opo aku bisa menyang kono? Waduh, ora iso ana wates dhuwur. Aku duwe gagasan. Rungokno aku. Yo, kita bakal bisa menek bukit iki deloken. Kita cilik banget. Opo aku bisa lunga saiki? Ora oleh. Yo, kita duwe akeh luncuran keren liyane. Deloken bocah-bocah, ana meh 23 tumpakan. Nanging umume mung kanggo bocah-bocah. Nanging kita bisa nyoba. Ayo lunga. Aku mesti bakal menang tantangan iki. +1. Ora, aku sing menang. Ora aku. Aku luwih tua lan luwih cepet. Aku luwih cekatan. Ya wis, kita bakal ndeleng. Aku bakal nambah slide liyane. Ibu lan bapak mesti ketinggalan. Seneng-seneng bareng keluarga. Woho, kabeh wong entuk poin. Aku rasa aku kudu nambah poin kanggo karisma. Mesti, bapak entuk slide paling medeni. Iki medeni banget. Oh, aku nemokake siji maneh. Ayo lunga. Iki. Oh, kanca-kanca. Sopo sing bakal teka? Kowe lan kowe. Kowe milih sing endi? Wungu, wungu, wungu. Abang, Kowe abang, ayo lunga. wow. Saiki kita wis siap. Ora, iki mung kanggo sing cilik-cilik. Yo, aku bakal lunga ing wahana bocah-bocah. +1. Lah, aku tulung kowe, Ops. Kowe ora weruh apa-apa. Suko lan langganan saluran kita. Ngiyup. +1. Lanang fish wadon. Kita menang. +1. Ora, kita sing menang. +1. Wow, nyilem sing apik banget. Kanggo slide iki, kita butuh bocah-bocah cilik. Msuk awak du bakal nggawa Alex lan Dasya bareng. Opo iki uga bener? Piye pendapatmu para pelanggan? +1. +1. Kowe weruh iki. Sampun, kowe ora bisa lunga. Nalika kene ngisor kowe bisa lunga. Aku wedi. Ora, kowe ora diizini lunga. Ayo lunga. 1, 2, 3, ayo. Akeh banget wahana sing ora bisa dilakoni. Aku bakal kalah tantangan iki. Oke. YouTube langganan.
nggawe tantangan. Sopo sing bakal lunga dhisik? Aku. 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 Oke, kowe lunga, kowe lunga. Bocah-bocah dhisik. 1, 2, 3, ayo. Ono pungkasan dhuwure 3 meter. Aku ora ngerti carane ngomong. Nanging kadang-kadang penting banget kanggo ngijini awakmu dhewe dari bocah supaya bisa manggon ing wayahe tantang awakmu dhewe, cedhak karo keluargamu. Riyaya, mesem, guyu lan tresno. Urip kita dibangun saka momen kaya ngono. Isi kanthi emosi sing cerah. Aku malah siap menehi poin kanggo slide iki marang Maria, amarga senyume sing ayu. Ivan amarga wani, lan ibu amarga ayune. Lan aku entuk poin saka para pelanggan, amarga aku dadi komentator paling apik. Piye babagan kali iki, kanca-kanca? Ya, Opo ora apa-apa? aku setuju. Kita wis siap, ayo lunga. Ayo lunga. Piro suwene kira-kira wahana iki? 5, 10, utawa mungkin 20. 0. Ngopo 0? Iku suwe, iku nyenengake. Iki, teles. Jadi iku 3. Iku 3. Wah, nyenengake banget. Oh, Ivan. Bocah-bocah wedok meh turu. Wong-wong mau bakal ngliwati kabeh sing nyenengake. Aku orang liwati. Waca iki. Aku kira kita bisa nambah 1 poin maneh kanggo air terjun iki. Tapi sopo sing menang? Ayo dideleng asil. Lan sing menang Ivan. Lan hadiah utamane yaiku. Miturutmu opo? Burger, Ora kok. milkshake, Dudu. Hotdog 1 meter dawa. Kowe seneng hadiah iki. ya, Kowe kudu mangan iki kabeh. koyone koyo paukuman, dudu hadiah. Tak bagi karo kowe. Matur nuwun, enak. Ojo lali ngelike video iki lan langganan Vania Mania Kids. Dadah.